Sunan Meska Kater lan Mancang-mancang. Bapakku Werkudoro lan Ibu Dewi Arini. Koya Wagih Kerbuan Gunung. Ngono nggih sing Sri Badara Krisna, Kuklo Prabu Puntadewa. Paman Arjuna, Paman Nakula lan Sadewa uga melu Tak duren kuna kawon. Uwa semar, Si Gareng, Petruk lan bakong sing biasani cengar-cengir uga melu sedhih. Wera ibuku Ari minales, aku melu nangis manek Tambah banter. Ari-ariku isih gandeng karo awakku. Bapakku werku doro, wis nyoba nganggo kuku ponconoko. Ora bisa. Kembang Wijaya Kusumo kagungane Uwo kresno Orang Masah Pasopati Lan Ardo Dedali Arjuno Ugo Orang Mempan Sanjoto Cakro kagungane Uwo kresno Malah ngeto ake geni metek metek Neng pancet Ari-ariku ora bisa pedot Bebarengan karo Batara kresno Pada muji donga padha prihatin supaya enggal nemu kepadamu akhire rawuh buyutku Begawan abiyasa panjenengane banjur ngutus paman arjuna nyuwun pitulangan pusaka marang dewa baline nasta sarunge pusaka kunta wijaya Arjuno, golek musoko kok mung oleh sarungnya iki kepriye priye to yai? Pitakone Prabu Grisno Nun inge, koko Prabu senjata kunto lentu klentu Dipun pari adipati karno ing awangsa Kulo namun saget ngerebat warangkoni pun menikok Hmm... Ora oleh pusakoni, ora opo-opo. apa Wis delampro. Coba pedhoten ari-arine ponakanmu. Temenan warangka Gunta Wijaya ditamakake ing ari-ariku. Kloso maktes, getih abang netes. Ari-ariku pedhot, kabeh padha gumelap. Nanging aneh, warangka sing kanggo netok ari-ari mau ilang musno. Uwa Arjuna bingung kaget. Prabu Krishna memesem lang menikoh supaya aku dijogoh lang diaduhno sopok kunta uli adipati korno. Nanti tekan waktuni, aku orang ngerti apa maksud ngenikali. Dumadarkan ono sing teko bahwa ane lemu bundeng Anak bisa mabur tegane saka lamu preting prekincong ting mardoyong ditegur wong. Lere-lere kang jode kuwi sing duwe. Ingson sing rapto berputara anakmu si tetuko bakal dak takko disroyo para dewa. Hmm, narodo dewaku digawe kepriye? Wong bayi isih abang lagi pupak kusere. Orapopo, percaya karo para dewa. Anakku iki bakal bisa mikul dower meneng jero. Dewa saiki golek jabuk. Ana ratu buta kula pradana. Ora ono, ono sing bisa ngandingi kejaba si tetuko. Aku digawa mabur dilebokake ing kawah candra diwoko. kodo perng karo garwane para dewa aku nangis nangis Arab karyenne manik Olm iku sederhana lelangun kabeh wis ana ing jeri gitu aku muuddunjako keutaman la mindak beci aku binalingan kami wujud kotang tra Kusumo lan Aian Suryo Kanta aku bisa mabur kamp pos Ceritaku Katut Cerita pawayangan Katun Kojo iki nyeritakake rumrahe babagan Wiwit lahir nganti dua jejuluk Raden Katut Kojo. Katut Kojo kuwi putrane Raden Jenwar Kudoro, landewi Arindi, putri Ratu Raseksor Soko Kerajaan Pringgandani. Naliko lahir jenengi cabang tetuko Bayi tetuko wis munduhake kesakten luar biasa Yaiku tali pusare ora bisa pedot Senajan wis dikapak nganggu pusoko opo wai Oh naliko lahir tetuko awujud raksasa Raden wakudara lan sedekareke Pandowo ngerosok isin Amergo tetuko awujud raksasa lan tali pusoro Duro pedot-pedot Banjur para Pandowo Limo Podong pihak Keprive Karane Bisa ubah tutue Dadi wujud Menungso Bis biasa Lan pedot Tali puser Tutu e Kuwi Kanggo ngerampungake masalah iki, Banjur Arjuna diutus kanggo jaluk pitula, pitulungane para dewa kanthi cara semedi jaluk petunjuk perang dewa para dewa. Ing eh, wektu kang padha, tang lima perang Kurawa iku karena Bung um, Ugo ngelakoni semedi njaluk senjata pusaka marang Dewa. Kaprasahan lan kasusahan semedi kang dilakoni Arjuna iku bisa dadekake goncangane kayangan, saengga Dewa gawe, keputusan bakal bakal menehi pusaka kanggo medhot tali busare keduka. enggane ari-ari batal pedhot saka awake banjur batara narada diutus kanggo menehake senjata kunta wijayananu marang arjuna ing kene kedadean anane kakika hirwan batara narada ora bisa ndadekake antarane arjuna lan karna kang padha nglakoni semedi amarga saka batoro narada kang ora bisa ndadekake arjuna lan karna akhirnya Batoro Narodo meneakan senjata marang karno naliko ngerti yang keliru Batoro Narodo banjur cepet-cepete golek Arjuna lan ngutus Arjuna jalur senjata kuntowi jayan danu marang karno ora suwe Arjuna wis ketemu karno lan jaluk senjata kunto wijaya danu marang karno nanging karno ora gelem meneakan senjata kunto banjur lo banjur ndadeakan perang tanding antaranya Arjuna dan Karna. ing perang mau, akhire antarane Arjuna dan Karna bisa ngerebut sarung pusoka. Nanging senjata ini isu digaya Melayu Karna. Arjuna mulih kanthi gawa sarung warongko senjata kunti untuk pijayan danu. Senjata mau panjang sekti. Karo sarung wae bisa berdodali kusari ke toko, nanging An pie sarung senjata mau melebut ing jero awak gatut, kaca sause ing kresno ngal ngeramalake kedadean kaseput. Bileh besok gatut kocok bakali mati ing tangani kang duwi senjata kaseput. Para dewa ing kahayangan lagi ngadepi pekoyo. Mulo yang burun dawo marang arjuno, supoyo nyungun piranti marang dewa. Pusoko andalan Adipati Karno yaitu Kunto Wijoyo dan digunakake saat kanggo medot tali pusar tetoko. Sarung iku banjur manjing ing wetengi tetuko. Amarga kahanan iku, Dewa banjur mekto tetuko menyang kawah Candra Dimuka ing Gunung Jamur Tetoko Tetuko dijeburke ing kawah kasebut kabeh busoko dewa padha dicemplungke ing kawah. Amarga kahanan iku, dewa banjur nuju tetuka menyang kawah Candra Dimuka gunung Jamur Dipo. Tetuka dicemplungke ing kawah kasebut. Kabeh pusaka dewa padha dicemplungke ing kawah. Sawise metu saka kawah, Jabang Tetuka malih dadi ageng kanthi rupo bagus tadi lue sety Jejuluk raden gatut koco